العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والتسليم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد يا أيها الحاضرين رحمكم الله para calon-calon tamu Allah ugi para ingkang badhe ketularan calon-calon tamu Allah. Amin. Lungge niki penting niki. Monggo sepindah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi saat menika kula panjenengan pinaringan sehat walafiat saged dumawah menika majelis wonten Masjid Jami' Umar bin Khattab sak perlu menghadiri menghormati ikut bertawajuh ingkang pundi sederek kula panjenengan sami niki badhe ngelampai ibadah umroh dateng tanah haram, tanah Mekah. Mugi-mugi niat kula panjenengan sami menika dipun catet dening Allah sebagai ngibadah ingkang sae, ibadah ingkang saleh. Amin. Allahumma amin. Sederek-sederek ingkang minulya, monggo sholawat ugi salam katuraken dumateng junjungan kita piyantun agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pundi kula panjenengan sami ajeng-ajeng syafaatipun donyane ugi ukhrawine. Allah niku orang bakal damel jagat saisine niki. Jagat saya sini niku nggih kata. Nggih. Angin ora ana kejaba ingsun damel jagat ini krana anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki dasar ini. Pramila setiap doa pun lan akhire doa niku kedah mawi sholawat niki tembus niki hijab niki ben tembus. Sederek-sederek ingkang minulya, menika calon-calon tamu Allah niki ingkang dipun kadang-kadang dinis daya menungso ana ing alam donya nggih menika kepin eruh keindahanipun tanah suci nggih menika Mekah lan Madinah. Punten, sampean mungkin nang Paris, nang Amerika ten pundi niku jarene sae. Tapi tetep sae niku sae golongane nafsu. Pramila negara Mekah Madinah niki boten sakit hancur ngantos dina kiamat. Kabeh niku wis digolong derek kabeh gunung-gunung laksana ini kali sampai Ya'juj Ma'juj Dajjal niki mboten saged mlebet ana ing tanah haram nggih menika tanah Mekah Madinah. Keranten napa niki dijaga kalih malaikat. Dajjal mboten saged mlebet nggih kabeh wis mbledhos kabeh pun sami dados selautan Mekah Madinah niki mboten nggih. Pramila saking karomai Mekah Madinah. Mugi-mugi kula panjenengan sami niki ingkang dereng saged tindak mriku ibadah mriku dinten niki oleh ridhani Allah. Nggih, sareng-sareng benjing saged tindak mriku. Wa yarzuqu haitsu la yahtasib. Kula panjenengan gak eruh rezeki kang sangkan-sangkan Allah ndadekno kula panjenengan saged rawuh ibadah wonten tanah suci. Sederek-sederek ingkang minulya, kula pesen mungkin secara syar'i, wah
Haji Agus, majelis-majelis lintune sampun paring pirsa. Lek wong Mekah Madinah iki rono ibadah umroh nopo haji terutama sing kula garis bawahi. Ten mriko niku mboten pintere wong mboten. Mungkin profesor lan sak pinunggale. Mungkin ahli lintu-lintune wong. Tapi ingkang penting sak estu-estu sejatosi ndeke ati kula panjenengan dhateng Allah ten mriko niku. Deke manah kula manah panjenengan iki sami ana ing kersane Allah. Mulane napa dasaripun? Sabar. Kesing kaya apa niku ditekek pun. Sing duwe pangkat, sing pinter, sing duwe derajat napa pun ditekek sedaya kok. Lek niki katik digowo, nah niki kok masalah biasa. Jadi buatan kayak gendak-gendakan ngono buatan dan berikut. Oke. Pramila setunggal sabar. Sampai ingo Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani niki nate dawuhaken ingsun iki iso wusul dumateng Allah Ta'ala ora pekoro ingsun iki ahli tirakat yen awan poso lek bengi tahajud melek ora tau turu boten. Iki Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani seorang wali kutub. Nggih. Niki anggone dawuh ngaten. Ingsun iki ora mergo ahli pada awan bengi, ananging ingsun iki iso wusul ngersane Allah sebabe nglakoni sabar lan jembare dodo. Terus pindah kula panjenengan iki belajar sabar lan belajar jembare dodo. Mangke wonten mriku niku ngoten. Sabar wis katrimo ya apa. Disenggol uang dipaidu uang niku wis alhamdulillah tok isine. Niki belajar ngoten. Dadi pinanggih napa mawon sampeyan niki? Alhamdulillah. Karena dipeduk no Allah kaya model kaya nopo niku pasti nih. Pasti. Pering pramilo pun terlalu berlogika ya, terlalu ilmiah. Niki bapak-bapak niki sing biasa nih struktural, sing biasa ilmiah niki kok belajar di deke ilmiah ini. Bapak ibu nih. Dantas belajar nopo sabarlah jembari dodo. Lajen mungkin apa? Tawakal. Tawakal niki nyene rupane gampang disampaikan, tapi angel ngelampai. Nggih, angel. Napa-napa wis pasrah nang Allah Ta'ala. Ridho lan ikhlas ing dalam perjalanan menika. Pramila derek-derek setengah saking ketok tiang niki antara umroh lan haji wis mabrur. Mabrur niku cara Arab. Niku ibadah sing-sing ditirumo dening Allah. Cara maknane. Ibadah sing ditrimo dening Allah niki mulai wonten griya niki wonten tanah Indonesia niki pun ketinggal biasane. Siji termasuk seneng anggone ibadah. Khusyuk anggone ibadah. Nggih, ndak punya tendensi apa-apa. Nggih. Seneng nglakoni ibadah niku seneng. Ikhlas. Mungkin setengah saking mboten kula critakno kabeh. Selalu napa? Latar kabunna tobakun antobak. Selalu kepingin ningkatno anggone ibadah. Selalu kepingin ningkataken anggo ibadah. Lah make wonten mriku nggih ngoten. Engko lek wis di hotel niku senyap kecok. Dengan kenikmatan niku panjenengan pun ngantos rasa-rasen. Dadi ibadah niki nek terlalu singkat niki. Namung 10 hari 9 hari niki terlalu singkat. Pramila wekdal niku saestu-estu dipun pergunakan yang baik.
pagi mungkin jam 3 atau saat dereng subuh berangkat. Maka waktu duha wangsul dahar minum nggih istirahat. Maka badhe peduk berangkat malih nggih. Mantun salat duhur maka saged kundur makan siang istirahat. Salat singipun asar. Nah niki sampean toto pun. Milai asar niki nek saged ngantos isya mangke. Nah niki supaya bener-bener saged menikmati mangke. Bakto isya kundur. Makan malam istirahat. Lek boten saged ngatur wonten mangke keteteran. Sebab ing dalam 9 hari ini kita ndak bisa arbain. Sholat petang puluh rakaat ono ing Madinah mboten saged. Anggone ya napa? Umroh niku lek saged keping arbain ikut yang 16 hari. Pramilo bukan berarti harus wong iki kudu arbain mboten. Ananging keranten wekdal yang paling singkat niki pramilo dipergunakan yang sae-sae niku. Insyaallah. Terus kula titip sepindah malih wonten mriku niki sabar, tawakal, ridho lan ikhlas ing dalam samubarang damel insyaallah panjenengan kula sami dimudahkan ing dalam segala urusan. Memang secara ilmiah lah niki Mbah Nur niki bisa bahasa Inggris. Enggak kesulitan ten mriku. Nggih. Gus Ali bahasa Inggris bisa, bahasa Arab kalau dalam bahasa Arab mendampingi panjenengan. Umar nggih ngoten bahasa Arab disaken. Secara umum niku aman-aman. Apalagi ada mutawif nggih. Tapi yang lebih aman malih niku mriku niku adu nasib koyo ngene. Niki lek manah niki mboten dijogo, nggih niku wau, kelawan sabar, tawakal, ridho lan ikhlas niku ketemu sing macam-macam. Pramila mangke lek mulai pun pakai baju ihram menawa itu umroh. Nah, pun niat umroh, nah niki ditoto saestu zahir lan batin. Ngeten. Niki pesen kula, mugi-mugi dados ngelmu sing manfaat. Memang terutama wonten titik niki lah panjenengan kula sami ing dalem umroh lan haji. Mugi-mugi sesarengan ridhani Allah. Kula panjenengan sami mulai berangkat ngantos dumugi wangsul diparingi lancar, selamat, pinaringi seger waras sehat nggih jasmani lan rohani. Mugi-mugi keluargine, anak sanak familine pun, tonggo-tonggo sohib-sohib ini kita ketularan. Amin. Nggih. Ketularan haji lan umroh. Kulo sampaikan selamat jalan, selamat bertemu dengan kota yang diidam-idamkan dening sedaya menungso alam dunia niki nggih menika kota suci Mekah Madinah. Niki kota yang diidam-idamkan. Makin panjenengan niki sami pun nate mriko, krungu labbaik Allahumma labbaik. Lungguh niku rasane kok wis nang negara kono, Bu. Lho nggih. Kulo lek wonten swara ngoten rasane lungguhne kaya wis nang raudha. Niki termasuk setengah saking barokah Mekah Madinah tiyang menika diparingi kangen dumateng tindak haji umroh. Niku setengah saking. Nggih. Mugi-mugi sareng-sareng sami napa ingkang kula sampaiaken nggih. Wonten lepat hilaf kirang prayogi ning anggon kula takala manggon kula matur kula nyung agunge pangapunten zahir wal batin akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabbihi ajmain. Al Fatihah. Surah Al-Fatihah.
ya baina umatina ustadina wazwajina wauladina wa qurabatina wa ahlina. Jangan kubur umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam di siwakin ilal masyriq wal maghrib di ahli khair, ahli ilmu.